Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu ala rasulillahi wa la nabiyya abada wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikala wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabi ajmain amma abadu. Pertama-tama kula ngucapaken matur kesuwun dumateng Bapak Karim utawa Ibu Carti minangka tuan rumah ingkang kula hormati, lan matur kesuwun malih dumateng Ibu Kepala Desa Gunung Sari kalian perangkat-perangkatipun ingkang kula hormati, lan matur kesuwun malih dumateng Bapak Muspika Kecamatan Sukagemiwang, Bapak Koramil, Bapak Kapolsek Sedanten Mawon ingkang kula hormati. Lan matur kesuwun malih dumateng Bapak Ibu undangan sedanten mawon ingkang kula hormati. Lan matur kesuwun malih dumateng Bapak Ibu undangan sedanten mawon ingkang kula hormati. Lan matur kesuwun malih dumateng grup organ dangdut Sriwijaya. Kalian para penonton sedanten ingkang dimuliakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saleresipun kula niki keprentah kenging Bapak Karim utawa Ibu Carti kengken ngikrolaken utawi kengken lubari basa mungkula kim boten biasa lan boten sagad dados sapa mawonten kesawonan utawi kluputan wirasan kula kula nuwun agungipun pangapunten sedanten kemawon karena kula manusia biasa panggonane lali luput lan salah karena ila tanpa balung lambe tanpa winengkon lan saderengipun kula mulai bismillahirrahmanirrahim inggih amit pangapunten dumateng sanak warga kula sedaya jalan itu disepun nemalit utawa ageng amit agung pelamarta sakalangkong amit amit pun gula bandingan dika wonten duta cara kalian wahana yen duta namanin kongkonan yen cara namanin pangucap yen warana sahane sekarpula kula kinaria wakil pangucape Bapak Karim utawa Ibu Carti punika duk dingin waktu lampan yang kalam padang murbeng yang jagat Bapak Karim kalian Ibu Carti punika waktu sesoman kagungan putra kali estri sedanten mung sing gadai basa putra sing pestri putri sing alit sing namanipun si Michelle Akila Nur Adepa kira enak ya iya nah mung lare punika sing gadai basa mboten kenging penyakit tetap mboten kenging musibah mung waktu rumiyin Bapak Karim kalian Ibu Carti punika gadai basa nok mugi-mugi nuhun dumateng Gusti Kang Maha Suci gede kelawan-lawan mulia jati-jati temen yang mulia kok besok senok bakal gede bakal rasulan kok bapak kebersyukuran kep ditanggapakan tang, rame-rame kebak tanggapakan tongtonan mung waktu semuanya mbut tongtonannya durung arani nah dan terus waktu punika ucapannya Bapak Karim kalian Ibu Carti punika gileduk kesaksian bumi langit segara gunung madam nam sambil nakseni melesat dengan tariksa kesaksian jua tak marasanga dewa marawolu kesaksian malih maring manik loka yang paramesti dewa guru omo beng kawat candra gimuka kumalipir bebuntute yang nagaraja lewane widadara widadari kadia kapinjal rebanganan rebanger serta pepodetani pun lan wonten paribasane jakembang abang mari abang kembang putih mari putih dados yang paramesti dewa guru punika ngerasa kena panas pribawane dados nimbali yang panjin rada hei yang panjin rada siragi muduna ning nayanayo lagi lubari paribasane Bapak Karim kalian Ibu Carti punika dados waktu tahun niki sasi sawal dinten Senin dalu Selasa tanggal 17/18 supaya mboten sawon ucapane Bapak Karim kalian Ibu Carti punika sampun dilaksanakaken alhamdulillah waktu punika ditanggapaken tongtonan organ dangdut Sriwijaya saking Dusun Gunung Sari Kecamatan Sukagemiwang Indramayu sing dipimpin dumateng Ayu Group. Nah, kinki Kang Ilut ya rombongannya ya. Ya pada karo Kang Ilut. Nah, dadah. Waktu puniki nok kinki depoke sing dikinki. Tunggale Kang Ilut. Oh, wis nunggang durung nok. Wis nunggang ya. Nah, dadi wis nunggang depoke ucapane bapak tawa mak wis dilaksanakan dulu barakan ya anak ya. Dados semoga-moga nuhun dumateng Allah Subhanahu wa taala
mugi-mugi dados anak ingkang solehah lan mugi-mugi dados anak ingkang berbakti dumateng tiang sepuin pun kang kali lan muga-muga nuhun diparingi waras urip rahayu jaya mulia berkah selamat panjang umure kata rezekine kang alan barokah anak ya tetep iman kelawan Islame selamat tentunya sampai akhirate. Nah karena ucapane Bapak Karim utawa Ibu Carti punika segala-galanya utawi janji-janji dematang Allah subhanahu wa ta'ala sampun diendak senakab ya Bapak Karim ya. Nah datus kangge masa depannya Bapak Karim utawa Ibu Carti mugi-mugi mekayane non dijabah dematang Allah subhanahu wa ta'ala ya nak ya. Ya Ibu Carti ya. Nah moga-moga muten-muten alangan suatu apapun sing awal sampai akhir. Nah karena ucapannya Bapak Karim utawa Ibu Carti punika waktu dinten iki sampun diendak nasmutan tanten dados menusa ora deutang dewa orang utangaken kepireng dateng nini talinga kaki talingo nini talinga ajana gining dalan pramapatan kaki talingo ajana gining dalan durung agung siji bae. Nah lan ajana gining kelasa bantale sinangonan sekar kentir kekentar kegawaning angin kentir kegawaning banyu udak nukar sengaya gumiwang kilen kesamprot dinding beras putih kuning deng deng telek bubar luar. Lagunya apa ibu tuan rumah? Oh, busana lagune mangga. Nah, khususnya baris lanang baris wadon, obeng lanang obeng wadon, bapak undangan, ibu undangan, mangga sarang-sarang hormati acara kalipun Bapak Karim Ibu Carti. Mangga musiknya dimulai, bu lagune jare busana lagune mah. Iya, mangga. Nah, kin ki sing ngormati ki bintang tamu ya. Oh, bintang tamune mangga. Sing di bintang tamune ki. Bintang tamune oh. Wis wong Gunung Sari mau relok ado-ado Bapak Kaji. Oh, iya ado-ado. Sing desa tempel ini. Mangga, ayo lagu apa? Lagune gue. Ada. Kodingin je om ilut jaluk dikidung dikit. Dados nikin ki kira-kira dikidung ini ya. Ngidung lare sing dirasuli mangga. Ayo mak. Disenggaki beli gula nek. Ya disenggaki nang Bapak Kaji. Kuna ku awas sawer anak bagi dua. Ayo mangga diaturi baris lanang baris wadone. Pada nanjak kabe keluarga besar Bapak Karim, Ibu Carti sekeluarga Yayu Rianti. Ih. Barang ketemuku luwih ayu sing foto. Ki majikan nom. Jalok mangam. Luwih ayu sing foto kayak kita aja. Anu je Yosika kecantik barang ketemu. Oh ya Allah aja semeter bahan. Siapa? Ndi. Bos urang, embu dulung kenalan karo kita mah. Oh, durung bos mana ya panjer beli? Duong SMS kok sih. Jaluk dikidung dikit je senok penganten rasule. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Dong libang libong reng dukurung gunung sembung iya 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 gunung jati gunung ampara kang sejatine sajajare lawang sanga kang jageni Duh,
rame ngana penganten rasul anggoning linggi dateng kursi gading gilang kencana. Iya benar. Mila teng dawe Kanjeng Nabi lakoni sunah rasul rasulan dinten puniki. Sangune sahadat iman tekne sahadat sejati anjem barakan biar biar suminar cahyaning damar ang dadia pepadang maring wong tuane cukup aut ora nana papa yahu ora nana papa. Aduh Gusti kula nyuwun mugia penganten rasul langsal siraman banyu suci. Iya benar. Suci yang banyu saking gaibeng pangeran mugi dipun paringi barokah selamat lahir batin dunia wal akhirat amin ya rabbal alamin. Yuk disambung karo penganten baru Om Ilut. Nanjak bos urange. Mangga ayo ngormati. Ci, kan mah SMS manjingnya mana? Ya, penganten barunya digunyir. Anggo majikan lanang, majikan wadon. Penganten rasul. Majikan nom ya Yurianti dewek sing lagi standby anak Kang RT Darno senok jembet Formosa ayo mangga diaturi baris lanang baris wadone. Pantes di sawan wadon lan lanang ari sipanten manis mesem karo somae gawe singetan di lanang sumpingnya kembang hari kembang-kembang wijaya bundana Iqbal sing jadi wadon rumah wang Gogen Mang Aji nanjak lho lho Gusti Pangeran nang apa ketinggalan manda dene nok iis ngene ning Hong Kong yen melaku iring iring iring
tos tos tos. Hah? Allah Gusti Pangeran. Ora lali Mas Lawase. Ang BM Singre Jakarta Utara. Bapaknya tengah sawah, bapaknya
Gede Dempong Cirebon. Wong demen durung kelakon omilut kadang nangis sun ketuwon kerang raman bapaknya sing duwe Dempong Cirebon bapaknya bayangan nih bapaknya kulane kelingan bahagia bapaknya sing duwe Dempong Cirebon sayang bapaknya sing duwe Dempong Cirebon sayang bapaknya sesampun mah matur kesuwun majikan nom ya Yurianti majikan nom majikan nom majikan nom majikan nok nisan. Alhamdulillah babar luar. Sebapak bebe.